Jangan lupa subscribe, like, comment, and share channel SK Project. Apa ya? Mana? Paling perasaanku ae. Bapak, iki lho, Pak, iki lho aku nang kene. Oh alah, kowe toh Bu? Alah. Lah kok durung ngaren, ngundangmu kok alus men. Apa urung mangan iki mang? Suara kowe tak polno ya. Lah iku apa? Kuping mbok ganjeli ngono kok coba. Oh alah, iya Bu layak gak patek krungu. Walah jebule bunton iki kok. Ayo, aren sik. Lho, tak gawe nang aman. Ya nunggu sik. Apa iki? Ben ngombe lah. Ya, wetengku ya wis kowe iki, Bu. Beres sampe beres, Pak. Wis rampung, kejaba sing durung. Beda kerurung ya berarti ngomong. Bu, lah ngawal aku mbah, Bu. Leren ah, leren, rasa dipaksa. Kesel ya. Pegah aku mbok kon pijet-pijeti. Lah terus apa sih pijet engko? Gak aku. Siapa? ATM di? Setel musik kan ben gak sunyi sepi ngene iki lho. Oh iya. Tak setelo lagu sing lagi viral iki, Bu. Apa jal? Serungono sik ya. Halah, lagu apa iku? Duh, mosok ora ngerti lagu iki? Walah lagu iki lho ning ndi-ndi ana lagi do nyetel iki. Ini tak viral Walah, ora ngerti kuwe kok, Bu. Oh iya, Bu. Apa ngene ae? Awak dhewe nyanyi ben karo kelingan masa-masa nek nom bae. Piye? Bagus Pak idemu. Ayo. Masuk ora? Masuk. Oke. Yuk, siap. Oke, siap yuk. Terminal kekariman kenanganku ora bakalan aku ngelaleke. Biyen aku duwe pacar anake Pak Denorman bakul tekan ana ning pinggir perapatan. Terminal kekariman nggen dolanku ora bakal
dolanku